sabar warkuku sing dupaku melon kuku sing dupaku melon kalon kadya mega tan samar pamoring soksma sinos moyo winayena sapi sinipan balanging kalbu pambukaning warana laran saking liya lamun katutup kowe aring dadan kaluraning ratu kendho kencenging pernatan kosonge ora entek mesti bubare jam 10 awan sigem ganti ingkang cinarita lenggih sang Raden Jamadagmiya sang Raden Rama Bargawa katon ngamuk punggung ana negara Maespati angger pedhok Sentana dipateni pedhok Nayaka dipateni mangkono kribane sang Rama Bargawa katinon saking Mandrawidana betul Maespati saya suwe saya tuwa ora nayaka praja ora prajurit ora keneng sing iso nyugemi rembuge kabeh padha
minta sedek sing luput jebul pada orang wong ibu renuko sing wong tua lanang uga melu luput jebul ora gelem ngapura kaluputane ibuku. Ibu ngapuranen anakku Jamodagni Bu. Dina iki Jamodagni bakal ngamuk punggung. Bakal ngamuk punggung aning Maespati. Wis dadi sumpah lan prasetyaku. Saben aku ketemu wong Maespati mesti kudu tak pateni supaya watak kang angkara-murka ilang saka Bu Maespati. Wiwit dina iki Jamodagni aranku dadi Rama Bargawa ya Rama Parasu.
Parat anake Renuka kowe. Wah. Mak Jore. Saben wong Maespati mesti tak pateni. Risas nyawamu kowe. Aku wong arep ngluku ning sawah aku. Wis, gato rene. Amit, nyuwun sewu, amit. Sopo iki, Gus? Ono wong kok gede dhuwur ngene. Sopo iki? Oh iya, sopo? Kowe sopo? Sopo kowe? Bargowo sing dadi jenengku. Bargowo. Kowe Bargowo. Anake Renuka ning pertapan Catisrana. Oh. Renuka sing tak tumpaki wingi. Parah. Wah. Parah. Wah.
Tolno Gus. Kontolno. Tuh. Dasku wis ngelu kemetemen aku.
lati nyongat dali Rautala mandeko penak nonggon mulu Gus kisas gulune kowe jane bocah duwe pikir ora kowe bocah duwe utek ora jane kowe ora duwe rasa welas asih mring sesama menungso lakoke ngawur ngawuh-gawat pendak-pendak ketemu wong Maespati mesti mbok pateni ora edep piye ora edep Romo Barkowo Jejeg Adil mapan ana Maespati Jejeg Adil ya gumpal amoh Jejeg Adil apa kanthi cara kaya ngene iki kowe awit wis ora ana pilihan meneh kabeh ayo wis padha minger teke kabeh ayo kos Sentana Maespati elek bebudane elek patrape kula iki wajib dipateni kisas nyawane yen jangkake pranatan negara ora rampung-rampung Rama Barkowo duwe atek-atek Rama Barkowo di pranatan dhewe saben temu wong sapa sing salah kudu tak pateni nanging sing kok pateni ora kabeh salah ngerti kowe dos-dos aja ngawur ngawuh-gawar ya kowe aja rumangsa ngampuh dhewe aja rumangsa sekti dhewe ora edep yen kowe mateni wong sakarepmu dhewe yen terus wong mati kuwi piye pas beneran sapa sing iso mateni Rama Barkowo iso mateni aku hidup-hidup aku dalang sampurnaning patiku aku nebus dosaku malah keporo kowe sapa Jaka Ludra kowe iso mateni aku ngaturke dening panuwun kanggo sarana kamulyaning kanggo sarana kasampurnaning patiku bocah wis rante utek rante otak kowe ya Jaka Ludra sono ngarepanmu iso mateni sapa-sapa ngerti wae ning kowe ora bakal iso mateni aku malah kepara bakal mati dhewe kowe yen koyo mangkono yen koyo mangkono meragi pateni Rama Barkowo yen kowe iso mateni aku yen kowe ora iso mateni aku dhewe sing tak pateni kan golek momongan bubunuh golek pacangan kowe ora gelem mandeg sing dadi sedamu ora kemah-kemah mati ora dadi maju dodo didodo untal malang Right.
maju sepisan kas mau calik kapak ora mati ojo takon Bargawa. Kakek Narada dadak reko-reko dadi buta barangi ono gawe apa? Kula kok gumun karo jeneng kita. Rasa gumunan, rasa kagetan, rasa lemah. Dewa kok gumunan. Lho, lah tenan to? Malah ngelak-ngelakke karo para dewa. Kula nawat-nawati jeneng kita Jama Dakmi ya Bargawa. Saben-saben ketemu wong Maespati mesti kok pateni nggih. Maespati negarane rusak, Maespati negarane bobrok. Rusak jiwane, rusak batine. Tanpa dene akeh-akeh mestine pukul Narada wis pirsa. Lantaran rusaking jiwa wong Maespati, aku nganti kelangan ibuku Renuka. Ya, sing sabar. Ulun wis ngawuningani, ulun wis ngerti Bargawa. Kula wong Maespati, yen ketemu wong Maespati, Nayaka Praja Maespati, ora tak ramuhi ora enggal tentrem negara Maespati. Negara sing jiwane bobrok, sing jane rusak ben modar kabeh. Neng jeneng kita kuwi kliru Bargawa. Kleru yo ben, kleru kuning ngendi? Lho, kok kleru yo ben? Angel iki, angel. Lah, nek ana sing iso mateni jeneng kita, Ngger, apa sing dhewe jeneng kita ning kasektene ana sing ngungkuli kowe, yen kowe ngono nganti mati piye? Malah beneran aku mati ora dadi sabab. Menungso mesti bakal mati. Malah tak nyati gonku ngamuk punggung golek dalan sampurnane pati. Sopo sing ora iso mateni aku sing malah mateni wong dhewe. Kuwi sing dadi laku jeneng kita. Yo ning lamun to kalenggan samengko jeneng kita ngamuk punggung kabeh wong mesti kok pateni. Awet ana titah ngarca padha sing bisa mateni jeneng kita kuwi bisa nyampurnakne kang dadi dalan matimu. Yen pengen matimu sampurna piye? Pengen mati sampurna apa ora? Apa mati sia? Tumrap Rama Bargawa. Aku golek dalane sampurna ning pati. Karpen patiku besok dinompo dening Gusti. Lah, umpama ulun paringi pirsa dalan sampurna ning pati kuwi kepiye? Gelem apa ora kowe Bargawa? Ngaturke dening panuwun. Moro ake kakek Narada ing kala paring dawuh
sing iso nyampurnake patiku wis sapa, sing iso mateni Rama Bargawa wis sapa. Ngene ya, Bargawa sing bisa mateni jeneng kita Rama Bargawa kuwi ora ana liya ya mung kejaba Ratu Kang Titis Wisnu. Ratu Titis Wisnu. Ya wis yen kaya mangkono, aku bakal nyuwun pamit. Nyuwun pangestune Kakek Narada. Kosek, sareh sik, sabar sik. Ratu Titis Wisnu sing iso nyampurane patimu kuwi durung lair. Yen ngono dina iki durung ana sing bisa nyampurnake patiku. Durung ya durung. Mula kang saka kuwi kalenggan samangka jeneng kita kudu tapa brata luwih dhisik. Ngleremke rasa nentremke rasa ngeningke Pancandriya. Sira mapan ning guwa paminta. Tegese minta ana ngarsaning Gusti Kang Wong Agung nyuwun ngapura. Mangko yen wis titiwancine ana Ratu Titis Wisnu sing bisa nyampurnake patimu, Ger. Yen kaya mangkono, aku nyuwun pamit Kakek Narada. Aku golek pangestumu tumuju marang Guwa Paminta. Aku bakal nglakoni tapa brata. Aku mesti sanare dalem pangestumu. Aku tak topo ning Guwa Paminta. Ing sedya aku nyuwun ngapura marang Gusti. Aku nentremke rasa nentremke Pancandriya. Ya kono wis, gek kono budal.